Wis, menengo kabeh, aja kakean cangkem. Rungokno critaku iki. Iki duduk cerita biasa. Iki cerita edan tenan. Bayangno, kowe lagi kerja anteng-anteng, dikongkon nang nggone uwong, lah kok mbalimu malah nggawa oleh-oleh setan. Duduk setan biasa, Cok. Iki setan sing ngamuk mergo omahe mbok nggo petakilan. Setane ngomong langsung, suarane medeni serak-serak basah. Bocah iki kurang ajar. Kowe kabeh kurang ajar. Wani-wani ning rusak omahku. Penasaran? Rene, tak bisiki ceritane. Teror getih nang mes konsultan. Iki cerita dialami koncoku, jenenge Clara. Duduk jeneng asline ning yo ben gampang lah nyebute. Ceritanya tahun 2012, deknen kerja dadi konsultan nang perusahaan gede. Nah, perusahaan iki ngadakno seminar nang Surabaya. Karyawane mangkat kloter-kloteran, giliran. Si Clara iki oleh giliran kloter 3, mangkat karo konco-koncone 7 totale. Tekan Surabaya, dijemput terus dieterke nang mes, omah sewaan sing mes disiapke perusahaan. Pas pertama ndelok, Clara lan konco-koncone ndomblong. Omahe mewah, Cok. Gede, arsitekture aneh, unik. Tapi ono sing garahi merinding. Nang jero omah kuwi akeh banget patung. Dudu patung sing apik-apik, tapi patung sing marahi pikiran aneh-aneh. Ono patung naga, cangkeme mbukak, macan kaya arep nerakam, kodhok raksasa. Lah kok ya ono patung sinden barang, mesem tapi matane kosong. Nggak teli tenan. Clara wis mulai ora enak ati. Tapi yo dipendem wae, mosok arep sambat nang bose. Halah, paling perasaan wae, batine ngomong. 3 dina pertama aman, ora ana apa-apa. Tapi neraka kuwi diwiwiti pas dina kepapat.